Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngarsanipun Bapak Ibu anggota Ikatan Keluarga Besar Monggol Murjo Jabodetabek ingkang kawula tresnani. Mugi-mugi Bapak Ibu samudayanipun tansah pinaringan kebagaswarasan sarta keberkahan mugi lindungan Allah Subhanahu wa taala. Atur wuninga bilih pertemuan Ikatan Keluarga Besar Monggol Murjo Jabodetabek akan dilaksanakan pada tanggal 28 Juli 2019 bertempat di kediaman Bapak Samujianto dengan alamat Perumahan Ranca Manyar Blok A15 nomor 20 Kota Baru, Karawang, Jawa Barat. Mugi-mugi Bapak Ibu samudayanipun ing wekdal sakmangke saged ngrawuhi wonten ing pepanggihan acara ramah tamah ugi pertemuan IKMB wonten ing kalenggan sakmangke. Tansah pinaringan kelancaran keberkahan saengga saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Samujianto kanthi pinaringan sehat bagas waras selamat. IKMB tansah manunggal bersatu dan maju bersama. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.